Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika 'ala hudam min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Mbak Widono niku pengen ikhram nggih ditawari kali jin niku lek ben ikhram tak terno numpak awakku dugi nginggile laut dadi diceblok ni nggih sak api-api jin niku sifat Allah terus niku riyen anu waktu babat teng mriki kenen gak kata sederek apa kanca ngian teng kanca pas niku nggih anu santri ne kantreng anu masjid e akhirnya apa bangun masjid tapi satu malam nggih mboten sing ngertos niku masjid niki nggih masjid iman lan kantung masjid tiban lan niku sore buat nonton material napa-napa nggih dalu sampun wujud masjid subuh kenging damel jamaah mboten nonton sing ngertos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbicara masalah babat Tulungagung, tampaknya kita belum afdol kalau belum ziarah ke makam para aulia yang ada di Tulungagung. Kali ini Lorong Zaman berada di makam salah satu aulia di Kecamatan Kauman, yaitu Syekh Hasan Ghazali atau lebih terkenalnya dengan asma Mbah Ageng Witono. Bagaimana kisah tentang Syekh Hasan Ghazali atau Mbah Ageng Witono tersebut tetap di kisah Lorong Zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari Radar Tulungagung TV ingin mengetahui kisah bagaimana cerita syiar Islam oleh Mbah Ageng Witono di zamannya. Jadi Sobat Ratu, beliaunya ini adalah takmir Masjid Istimror. Anggota takmir Masjid Istimror. Paring asmo? Muhammad Muradi Munib. Tampaknya kita tidak bisa berlama-lama di sini Sobat Ratu. Kita harus soan atau ziarah ke makam Mbah Ageng Witono biar lebih afdol. Monggo yi. Menika istilahipun makamipun komplek makam Mbah Ageng Witono iki. Sinten mawon ingkang dipun sarekaken selain Mbah Ageng Witono di sini? Di dalam menika wonten menika makam kali. Ada dua versi. Okay. Ada yang mengatakan itu sekalian. Okay. Mbah Witono sama Bu Nyai. Okay. Ada yang mengatakan kalau menurut silsilah dari asal Ngampel. Niku kakak beradik. Mbah Hasan Ghazali sama Mbah Hasan Mimbar. Kakak beradik. Dan menurut yang membawa silsilah ya cerita itu, itu katanya belum nikah semuanya. Mboten kromo nggih. Kasih jaga nggih. Kalau silsilah keterangan silsilah dari Ponorogo, ini juga dua versi. Yang versi pertama memang ini sekalian. Sekalian, tapi yang punya sanad silsilah dari Ponorogo, dari Tembayat. Niku yang setunggal niku sing kakung Mbah Witono. Yang setunggal mengatakan sing punya silsilah yang berikut niku sing putri. Hilafiyae berbedanya teng mriku. Niku. Lah kula ngantos sak menika mencari-cari silsilah yang tahqiq mendekati kebenaran. Itu belum
ketemu sampai saya berkali-kali ke Ponorogo itu ada 3 kali itu. Nggih. Nah, ketepatan yang punya silsilah sana itu. Nggih. Ketika saya ziarah ke saudara kakeknya mertua saya itu asli sana. Ternyata itu satu silsilah. Di situ tempel ada silsilah. Saya baca di situ ada Mbah Hasan Ghazali Kalang Batu. Berarti yang dimaksud Mbah Hasan Ghazali di sini. Letak-letak ketemu mereka. Ternyata buat nenten sing gadah cerita. Oh. Dipun putus cerita niku. Tapi sempat wonten tulisan Mbah Hasan Ghazali Kalang. Nggih. Tapi bawahe pun mboten wonten. Oh, nggih. Itu paling akar paling bahagia Mbak niku. Setuju. Berarti silsilah ingkang versi satu niku wau saking Ampel Surabaya. Ampel nggih. Turunan saking Ampel. Turunan Ampel. Ingkang versi setunggale turunan saking Ponorogo. Ponorogo. Ngapunten ingkang Sunan Ampel niku nggih Sunan Ampel piyambak napa nggih nika kula gadah catatanipun nika ingkang sing Sunan Ampel niki ingkang saking Sunan Ampel versi lain niki lewate nggih Asmar Kunti Raden Rohmat Sunan Ampel. Madeli Tawangsari. Oh, menika Mbah Hasan mimbar nggih, Mbah Hasan mimbar Majen nika. Benten. Oh, sik benten malih. Benten. Oh. Nika nggih Hasan mimbar. Nggih. Benten. Menurut ingkang gadah silsilah niki niki saking Mbah Yayali Samsi. Oh. Kalang Bet yang rin niki pertama ingkang mugar. Makom ini Mbah Yali Samsi. Jin. Niku rian dan wit tiga wageng ageng wit Nogosari niki tukulane niki. Gilan niku. Tiga dipotongi damel makom niki. Berarti ingkang setunggale versi setunggale saking Ponorogo. Ponorogo niku sinten nggih auliaipun? Saking sanat niku saking anu. Ya Mbah Geng. Nggih. Lah saking Ponorogo. Nggih. Menika saudarane Mbah Geng Witan niku enten songo. Oh. Nggih. Lah niku tiyang sepahe Raden Donopuro, Donopuro Minggah, Raden Singonoyo, Singonoyo Minggah, Raden Moyo Semanding, Minggah Malih, Raden Mongso, Minggah Malih, Raden Ragil Sema, apa Sumende, Ponorogo, terus Minggah Malih datang Adipati Semarang. Oh, Sunan Bayat. Kipadan Arang niku nggih. Nggih. Nggih, Sunan Bayat. Bayat niku. Oh, berarti Semarang. Versi setunggale saking Sunan Ampel versi setunggale nggih, saking Sunan Tembayat. Ingkang saking Tembayat nyambak niki, niki ada 2 versi. Nggih. Sing setunggal niku niki bunyaine sing saking mriku. Oh, ibu ipun Mbah Geng Witono. Nggih, nyai pun nyai nyai Witono. Nggih. Lek sing setunggal niku nggih memang asli niku Mbah Nyak Mbah Yaine Witono ne. Oh. Sehingga kula mengambil kesimpulan kemungkinan itu bisa juga terjadi. Buktinya ada istilah 2 versi. Nggih. Ya, mungkin Mbah Witono asli dari Mbah Singkang Kakung, asli saking Ngampel, Tuan Ngampel, sing putri asli sana. Terus kenyataannya yang banyak ziarah itu dari duriah-duriah keturunan Ponorogo. Kayak yang duduk di Trenggalek itu wadah. Sering ziarah dan beriki. Setiap beriki haul tepatan malam minggu besok biasanya tanggal 10 Suro haulipun. Dan itu mengambil malam Ahad malam minggu niki rencana dikal bener iki biasane sami dugi mriki rombongan-rombongan ngoten niku ngene kula nggih namung nampi napa niku sange bapak kula dia memang juru kuncine kalih sing napa niku ingkang mbakoni masjid mriki menika tiyang sepah kula bapak kula Muhammad Nasrun santun sampun pun wonten nggih kula lanjutaken nggih tuku niki jane asli niku kula nggih sanes keturunan mriki nggih nggih pendatang bapak kula menika santun mriki sampun putus anunipun duriyahipun pun wonten ingkang sekitar mriki.
Lajeng niku mau berarti Mbah Ageng Witono sendiri itu ada dua versi ya, saking Ampel kalian saking Ponorogo. Nah, kira-kira dari pihak Kabupaten Tulungagung itu atau pemerintah Kabupaten Tulungagung itu ada pengarsipan atau punya arsip cerita ini enggak ya? Karena ini kan merupakan situs nih, situs sejarah yang harus di uri-uri oleh semua orang, terutama apalagi Pemkab Tulungagung. Pripun nggih masalah niko? Sak ngertos kula nggih, kula kemarin nggih namung sekedar penerus. Terus cerita niko mboten mutasil. Jadi teman namung turun temurun cerita niko. Kados e dari Pemkab Tulungagung Kiambak niku dereng punya anu keterangan atau ya, valid nggih istilahnya nggih. Sebab belum ada yang mampu menguak silsilah itu saja ya. Atau kapan mulainya periode ini. Kalau dari cerita ya, ya, ya. Masa periodenya ya, itu Mbak, bersamaan dengan Mbah Basharuddin. Oh, Syekh Basharuddin. Syekh Basharuddin Jergading. Lah, itu juga bersamaan pertama kali babat Bupati Tulungagung yang dulu masih Kawedanan. Nggih, nggih. Wonten anu Janawiyah niku nggih. Nggih, Ketandan. Ketandan nggih. Dan Ketandan. Nggih. Lah, waktu bupati pertama Syekh Mangundirono. Nggih, Mangundirono nggih, Mbah. Ki Mangundirono mengadakan pesta perkawinan putrinya. Gih, gih, gih. Semua diundang semuanya. Oh, Mbah Wito juga diundang, Bapak Sun juga diundang. Oh. Lah, di tengah-tengah. Berarti menandakan bahwa Mbah Ageng Witono dan Syekh Basharuddin itu satu periode. Satu periode. Dengan semasa. Bupati, semasa bupati yang pertama mengadakan syukuran atau hajatan niku. Hajatan. Nggih, monggo gitu. Lah ketika berdua itu diundang Mbah Basharuddin niku mengeluarkan pengeram-eram kesaktian. Aroma ngoten niku. Aroma. Apa itu di ruang acara waliman dikasih dikasih hiburan atau hiasan. Air berputar. Berputar di pinggir ruangan di atas. Terus menurut Mbah Witono kok kurang indah kalau namung toyo tok nggih. Akhir dikasih ikan. Lah, itu nasinya langsung ada ikannya gitu enggak kok terus diambilkan ikan enggak. Itu terus enen malah cerita Mbah Witono niku kan pelarian pasukan di Diponegoro. Oh, ada versi lagi. Di pelarian sebenarnya kan ikut dikejar-kejar Belanda nggih. Nggih, nggih. Kan kejar Belanda terus akhirnya lajeng teng mriki terus ngedekaken babat wonten mriki. Dadi nama Witono kawitane wong sing ana. Oh, sebenarnya berawal dari Mbah Hasan Ghazali lajeng nama lakop julukan Mbah Witono, Mbah Ageng Witono sing kawitane sing ana sing miwiti dusun iki nggih babat. Kawitane sing ana ning Mbah Witono. Enten niku sing bener Witono Mbah Mintono. Wong mukmin sing nyata ana tapi ngene. Tapi sing nyata-nyata ada. Tapi sing kata niku Mbah Witono sing Mbah Ageng Witono ngono. Nggih nggih. Iki kondange Mbah Ageng ngoten. Terus niku riyen anu waktu London babat teng mriki kinen gah kadah sederek apa kanca ngian teng kanca pas niku nggih anu santrine kantreng anu masjide akhirnya napa bangun masjid tapi satu malam nggih mboten sing ngertos niku. Oh, masjid niki nggih nggih masjid tiban kan tiban masjid tiban. Oh, lan niku sore buat nonton material napa-napa nggih dalu sampun wujud masjid subuh kenging damel jamaah. Mboten nenten sing ngertos Mbah Ageng Witono nggih. Nanti diarani masjid tiban niku ngoten nggih nggih. Dene dinamakan masjid istimrar niku pun sekarang nggih pun istimrar kana sing tetep nggih masjid sing tetep waktu mulai tiban muga tetep sampai yaumil kiamah. Amin amin amin. Oh, istimrar sendiri artinya tetap tetap tetap
Oh, tapi yang lebih umum gini kok Masjid Tiban. Masjid Tiban nggih. Nggih. Saking tunipun Masjid Tiban ingkang dados peninggalan sejarahipun Bagong Witono. Kita napa malih? Berupa beduk napa sumber gini. Air ngoten niku napa tasih wonten niku? Sumber air nggih, nah niku sumber dan itu pen kali, gitul niku nih saya tutup kali teng ngajeng serambi niku nggih dipun tutup. Kembali lagi ke Masjid Tiban. Masjid Tiban, Masjid Tiban niku nopo istilahnya bentuknya dari awal Bagong Witono yang ingkang membuatnya dari cuma satu malam niku nopo nggih tetep sak niki bentuknya kita sih nggih niki nopo pun mengalami renovasi. Masalah bentuk masjid pun niko sampun berubah asli nih namun setyo kayu kados ngarep napa angkring napa padepokan tapi nggih luas mboten sak anu mboten nggih luas lah niku pas zaman Jepang masjid kan tiap hari kan sudah digunakan siar anu Mbak Witono sampun ninggal niku. Oh, zaman Jepang niku Mbak. Nggih, sampun ninggal. Pas niku ingkang mindah pas zaman Jepang. Oh, nggih, nggih. Lah pas nggih. Pas zaman Jepang niku kan masyarakat kan sami ajrih kali Jepang. Nggih, nggih, jajan Jepang niku. Kekejamane. Kekejaman. Nggih. Akhir kan sami ngusi. Ngusi dateng Pakar Wojo yang nunggu. Oh. Lah ini krono masjid kosong buat nanti fungsi yang tamil jamaah. Iya. Kali ingkang baru sahun banget mati dipindah dateng Mojosari Bancaan mereka. Oh, dusun ini pun Bancaan. Nggih. Bancaan Mojosari itu sing asli Tiban niku sampun dipindah mereka. Pondasi ini napa soko gurune nggih gitu mereka tasik wonten. Sak apa nggih niku mindah nggih semengi niku. Nggih sing wis dijunjung sak bengi pindah mereka. Lah bareng kesane iku memprakarsai masjid niki malih niku. Lah kan itu kan anu titane niku setelah situasi kondusif. Apa kondusif masyarakat kembali lagi ke rumahnya masing-masing. Terus kranten masjid kosong mboten nenten. Nggih, ban anu petilasane men. Tapi ben sampai ngoten. Pertama ngeten masyarakat kembali teng mriki mboten dangu wektal sewulan rong wulan. Nggih. Niku anu pagebluk. Oh. Esuk loro awan mati, awan loro sore mati itu tiap hari. Sampai berpuluh-puluh sing ninggal sekitar mikin niku. Akhire dipatuni tiyang sepuh Mbah Demang niku. Asmane Mbah Demang sinten ngapunten. Niku dampun diriadoi, ditirakati wonten ternyata kon ngowahi mesin maneh. Akhirnya niku di pendet nih bongkaran saking temenggungan tandan nih saya ke tandan dan mulai masjid mali. Alhamdulillah pakai bluke ical. Kata saat niki kata pandemi kan niku. Ical. Pun bangunaken masjid. Sampai sing lepun sing ngriati Mbah Demang niku wau pesen wasiat. Aku sholat mati pendemen yang isor masjid. Niku teng dalamnya masjid itu kan makome. Teng ngapunten iki, teng tengah ngoten iki. Nggih, teng tengah. Mbah Demang niku ingkang ya, Demang nggih. Rin tasik dereng direnovasi. Nggih. Ditengeri. Pas tempat makom niku. Lan sin enten saka sekawan nggih. Lebet. Niku pas sing pojokan leretan. Leretan niku santinge depan niku enek makome ngoten iki Mbah Demang niku rin. Niku teng Srambi napa teng lebet? Lebet, lebet masjid. Lebet masjid. Masjid. Oh. Ini renovasi kita pun 3 kali sekawan 4 kali. Dan Mbah Demang niku jauh periodenya dengan Mbah Gung Witono nggih. Jauh niku. Enggak jauh sekali nggih. Mesti diboyong ke Mojosari. Yes, cuman enten ingkang bau reksa santri Mbah Witono niku jin, golongan jin ingkang asmane Mbah Ngadiman. Oh, Mbah Ngadiman niku saking golongan jin. Nalika pas Mbah Witono niku pengin ikhram, nggih, ditawari kali jin niku. Lek ben ikhram tak terno numpak awakku. Akhirnya gelem numpak, tapi yes, kira wis waspada Mbah Witono.
tugi gile laut tadi diceblok nih. Oh. Nggih sak api-api jin niku nggih. Nggih. Sifat Allah ngono. Api-api jin niku. Ada jeblokne akhirnya tarung teng pinggire laut niku. Akhire dikalah nih. Jine kalah, akhirnya mengakui kalah terus pengen khidmah nyantri dadi santrine. Oh, berarti waktu napa niku istilahnya memberi memberi napa niku nggih? Memberi tawaran. Tawaran. Ikhram niku wau jinin dereng tobat nggih. Dereng. Dereng dados santri sak. Ketika sudah tobatnya ketika sudah di ingin menjerumuskan dan tapi akhirnya terus selamat diantar ke Mekah karena wis mengakui saking sekine Mbah. Dikasih maaf. Nah, niku jin niku bisa berubah bentuk. Sebagai kendaraan. Wujud ngoten niku. Ya berubah bentuk. Ya sakit katus menungso, sakit katus macan. Malah ngantos sak menikom niko nate yang penting yang sehairin begini seharon itu sosok di petui macan niko. Dan niko berubah daging jin ngadiman niko. Ngadiman. Iya. Dan niko wekdal Mbah Witan Ayu Sugeng wonten acara teng bunti-bunti niku nggih kendaraane Mbak Macan niku. Oh, nggih nggih nggih. Dene ngantar yang sepeda teng mantan teng mantan dan Mbak Macan niku kendaraan bunti-bunti. Langsung rinding. Lah, ana sing nate crita kok mboten setunggal kali sing crita niku sok anu bar sejarah sok mampir ngen kula crita Pak teng pojokan seleretane kok enten Macan Ageng wong ngene niku anu jine Mbah Wito dan sing wareksa. Anu niki peninggalan Mbah Wito berupa masjid niki. Lajeng kula niku badhe tanggung. Istilahnya ajaran dari Mbah Ageng Wito ingkang tasik dipun uri-uri niku napa iki? Masalah ajaran insyaallah nggih ajaran Ahli Sunnah Wal Jamaah yang dilanjutkan terus penerusnya niku pun beberapa generasi niki pun kan cekok hitungan lah kanten duriyahipun nggih pawiton niku wau nggih enten sing versi gadah putra tapi setelah putra niku ical mboten enten terusan putune sinten mboten wonten wonten lah akhire sing melanjutkan niku nggih tiyang sekitar mriki. Oh lah ketepatan tiyang sekitar niku ya termasuk mbah-mbah kula. Oh terus wonten Mbah Khalifah niku nggih putra saking Mbah Hasan Mukmin. Mbah Hasan Mukmin niku makome mboten kalang bret nika. Lha nggih pelarian saking Matram niku. Mbah Hasan Mukmin niku. Lah teng mriki nurune putra 3. Tuh Mbah Mat Yunus niku sak dados teng Kamulan, Pondok Kamulan niku sempat turun-turun Mbah Mat Yunus. Terus teng Tawangsari nggih Mbah Haji Yusuf, dateng Kauman mriki nurune Mbah Haji Khalifah. Lah akhirnya penerus niki Mbah Haji Khalifah, terus setelah Mbah Khalifah meninggal diterusakan putrane Mbah Karmain yang dalemen niki kelen niki riyen. Terus Mbah Karmain terus apa putrane malih Mbah Karmain mboten dangu terus bapak kula. Lah sing ndadosaken penerus mriki niki radi khawatir apa bimbang niku ngeten. Atus kula niki nggih. Enten napa nggih wedi ta ben kecane nggih mboten wedi wong niku kewajiban meneruskan marwah nabi mungkar nggih menyebarkan ilmu niku adalah anu menurut cerita-cerita mbah-mbah riyen niku pokoke menerus penerus sing mbakoni masjid iku lek ora alim ora kuat. Ngoten lha kula nggih mbak nggih akhir nggih tapi niat lillahi taala pun kula mboten anu niku. Tapi kados istilahnya kados ajaranipun mesti kados yasin rutinan ngoten niku kang dipun ajarne Mbah Ageng Wito riyen tasih dipun uri-uri ingkang terus napa niku dijalankan nggih kinten-kinten niku nggih mulai Mbah Wito ngantos sak meniki niku namung anu yasinan badhe mari setiap malam Jumat. Oh nggih. Niku kula manggi ngantos ganti penerus tiga periode, tiga generasi niku nggih ngantos sak menika nggih alhamdulillah kan nggih tetep tapi segegrit berubah.
lek riyen niku selalu diwontenaken wonten masjid padha marep sak niki pindah-pindah badan kriya-kriya ngoten di bentuk jamaah Yasin Tahlil ngoten pesane guyub pesane ruh tapi alhamdulillah niku mboten nate selalu istiqomah nggih nggih tindakane teng mriki niku terus pengembangan malih kanten nggih lan niku riyen enten tanah ingkang longgar lingkungan niki dereng enten madrasahipun itu kok zaman dia nggih mungkin nggih namung cara ngaji secara langsung siar balah utawa berhadapan kadang saat ini terus ditegakkan madrasah alhamdulillah mulai sonten lari-lari SD niku terus mulai dalu lari-lari SMP minggah dan itu target ibuan mungkin namung namun itu sebagai pemula mangke kelanjutan datang pondok Melaten Mbah Yai Mahfud ngoten ngapunten ingkang sangat menawi keparenga matur napa keparenga napa niku pirsa menawi istilahnya sosok Mbah Ageng Witono niku menawi dipun istilahnya napa niku dipun gambaraken secara fisik niku kados mboten sing ngertos mboten mboten sing ngertos ngantos napa niku nek niki memang ya mbak tiyange gedhe dhuwur napa mboten ngertos mboten napa ngantos-ngantos masyhur Mbah Witono kewalianipun niku niku den ngantos zaman Pak Presiden Soekarno. Ini pernah nyipeng teng mriki, etikaf teng masjid mriki. Pak Soekarno niku. Pak Soekarno nggih. Etikaf. Ya, mungkin tabarukan mungkin teng nggih, tawasul niku nggih pas niku kan alih kan gadah kenalan teng mriki, Mbah Kulan Mbah Ahmad. Lah bar niku Mbah Ahmad itu dicak oleh Pak Karno. Nggih. Tumut Pak Karno. Dugi sampeyan kemudian kabar ya. Mbah Ahmad ini Bu. Nggih, Mbah kula niku. Mbah Ahmad itu canggah kula nggih. Lha niki. Kan apa iku singgahe mampir kan kene Mbah kula terus. Nggih. Etikaf teng mriki masjid niki. Nggih, punten malih. Jenengan kan istilahnya saat ini kita terus penerus ingkang napa nggih merawat berarti nggih merawat makam napa ingkang nguri-nguri sedulur ya kan ngopeni kegiatan masjid mulai dari yang fisik sampai ke ajaran-ajaranipun nggih kira-kira pun nate dipun istilahnya impeni napa dereng masalah niku kula pun saya cerita bapak kula niku napa niku nate sadering pun diutus Mbah Yai Mahfud memang nate diimpeni napa niku didawuhi Mbah Witono iki didawuhi mesjide openono iki sing apa iku pasane pun diparingi tongkat Pak kula niku. Lek kula ki ambak, kula dereng nate ngipi. Nggih, ngipi paling panggil bapak kula pas bapak kula ninggal kula ngipi. Kula kados-kados dirantos bapak kula. Bapak kula macak tempel sarung BHS, tempel jas. Kula dijak dienteni lho. Terus kula takal-takal dianus po. Ya iku amu kudu siap terus nih. Anu bapakmu dan kan pesan oleh bapak kan ngoten kan dipesan nih sebagai amu sebagian ngopeni masjid kalau dulure sing rukun ngoten namun kan pesan oleh bapak kula nih sing kang kang kula gondeli alhamdulillahirobbilalamin akhirnya pertemuan kita tim Lorong Zaman dengan Mbah Yai Munib selaku perawat situs sejarah makam Mbah Ageng Witono. Beliau menceritakan seluruh tentang cerita kisah Mbah Ageng Witono, karomah-karomahnya dan bagaimana syiar Islamnya di tanah Kauman ini. Matur nuwun sangat ji. Kersa saged. Sakderengipun kula nyuwun ngapunten. Sedaya cerita-cerita kang kula critani nggih. Hanya cerita ingkang kula tampi. Satosipun kuwatah karma-karmaipun niku sing mboten dipun critakaken mboten saged anu. Sebab napa nggih
pun telas saksi sejarah ini sampun telas. Nanti mulai dikuak secara ini itu sampun benar dan saksi sejarah pun. Atau sampun dan pun buat pilih nggak sekedar cerita mawon kobar ya kapan itu ihtimal citik wal khatib katakan ya anak sing bener anak sing tak bener ya minta maaf. Nggih, mudah-mudahan napa ingkang kula critakne niki enten manfaatipun nggih. Kula sebagai penerus nggih, mugi-mugi kula nyantungaken saged langgeng ngopeni masjid niku terutama kegiatanipun masjid niku saged rejo mboten namung makome tok yang rejo tapi masjid nggih. Amin. Saged rejo. Oke, sobat Ratu atau pemirsa Radar Peluang TV. Begitu tadi kisah dari Syekh Hasan Ghazali atau yang masyhur disebut dengan Mbah Ageng Witono. Cukup sekian konten Lorong Zaman kali ini dan nantikan episode Lorong Zaman berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.